Ya acarane arep ning ngendi iki bar ngaji. Oh, ngopi wae piye? Yo ayo, cocok iki rohawane. Ayo. Oh, wis, oh lebar ngaji kumpul ning isor karo mantani cah-cah liyane. Nggih. Ganteng ngene. Wis mandek kene wae. Sing gone terah karo mantani cah-cah liyane. Oke. Waduh, minum. Duh. Kowe wingi ngopo kok ora mangkat kerja? Kucingku ki wingi do manak to, tapi babon iki malah ra gelem nyusoni anake. Lah njuk kowe sing nyusoni po, Hu? Sembarangan. Ya ora lah lek susuku tak kenyet-kenyet ya tetep ra metu kok ngawur wae. Ngomong yo. Iki ngopo yo? Kok do raja-ajak. Cukup tau wae wis. Ayo, do kumpul meneng-meneng wae. Aduh nanti to? Ora. Iki lho cah-cah arep do ngopi. Salahe ora melu ngaji. Tonggonya ono seripah malah kado ngaji. Ayo kaya pemuda tersesat. Lah mosok kabeh do ngaji, do ngalim-ngalim. Masa ya ora ono sing beler-beler barang. Kabeh ki yo diimbangi. Ono sing alim, ono sing beler. Jadi ki men kiyaine kanggo. Wis. Malah deutur ning kene. Ki sidone mes do ngopi apa ora? Yo ngopi. Ayo. Ndang budal selak bengi ki. Yo. Sik hubub. Iki ayah wengi gak dene ndi wae? Lah, wong kiye meneh. Niki wis ora pemuda tersesat, ning pemuda terkutuk. Lah ki ngopo ki? Anake utang apa piye? Ora, nek bengi iki tutup. Padake robot wae. Esuk awan bengi sore lagi utang. Walah, anake men lagi utang. Ya wis ngono ora iki ngopi. Wis ketemu mas. Wae. Ya wis Jo. Saiki aku tak melu ngopi riko-riko wae. Saiki langsung makan di lokasi wae, lak wengi ujian grimis iki. Jo. Wengi. Wis kuwi kadung do digelar sik klosone. Gelar. Nanti kopine. Ora gawe iki. Yo dong gawe dhewe-dhewe lah. Yo gawe iki. Kowe iki pas bersin pas kerja tok. Bengi ngene iki kurang. Nah, bener, cocok. Walah, ya dua anak dua kok ganti kita. Ya, wani kok biasa. Nengah iki dombe iki kopine wis dadi iki. Karo hotel sip. Jian. Iki kopi apa nggih kopi kok ampas ning dhuwur kabeh. Niat iki kopi ora? Mosok toh? Ya kan lak sentuh Enak kok ngene kok. Ah,
kowe kuwi sing lambene bodol. Kopi ampas tok jal nggon liyane cicipi. Enak ora? Enak-enak ngene kok ilatmu kuwi sing rusak. Ah, kowe kuwi sing melu ilate bodole kok kowe. Wah, baik. Jabul cicipi jal. Aku ndarane aku ngapusi. Cicipi, coba. Oh iya, mau jarane entek njul yuk mau tak tambahi banyu keran. Angin. Iki sesuk agendane kepriye? Wis takon bae to kowe. Lah wingi kerja ning sawahku to. Apa ora kerja ngre? Yuk mangkat jam piro wi karo sing ditulis sebelah ndi. Hanya wingi ora mangkat. Wis gampang, sesuk tak ampiri pokoknya teko beres. Siap. Oh iya. Besok ojo lali dong waris yo. Saya sukete dhuwur-dhuwur itu dibabake pisan. Oke, bos, beres kok, men. Yang ngono, besok kerja. Jadi nganu, ya kalau narik utang di sebelah ngono. Luwes lakon. Lahiran belum rukonco kok kuwi ora ngono. Yo kabeh kuwi marketing, bisnis is bisnis, konco is konco. Wis ah, yo meh, budal sik ya, iki wis kewengen yo budal yo. Besok nek kerja aku ndak serinan. Bener bos, kopi bos. Yo, wayahe batang bisa. Yo.